Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam budaya. Ya, kami ucapkan selamat malam, selamat berjumpa kembali dengan kami dari keluarga besar Soreng Warga Setuju Bandung Rejo. Pada kesempatan malam hari ini kami akan menampilkan penampilan yang spektakuler tentunya dalam acara Dirgahayu Dirgoyuswo hari ulang tahun Dusun Merapi Sari yang ke-71. Pada kesempatan malam hari ini kami keluarga besar Soreng Warga Setuju akan menampilkan penampilan tari soreng spesial berkolaborasi langsung dengan ahlinya-ahli, yaitu dari rekan-rekan Ekos Dance Company dari Surakarta di bawah pimpinan beliau Bapak Dr. Eko Supriyanto atau yang lebih kita kenal dengan Mas Eko PC, koreografer ulung internasional yang pada kesempatan malam hari ini akan berkolaborasi dengan kami keluarga besar Soreng Warga Setuju. Tentunya dengan bangga kami tampilkan Soreng Warga Setuju berkolaborasi dengan Ekos Dance Company. Selamat menyaksikan. Nuwun amit soreng kang marak ngarosi saking Bandung Raja SWS kang dadya nami mula enggal kabyar sakno Soreng Warga Setuju.
kawula wikatekno titipurna anggonku amangsa kati manut kumring maha agung mugyanto kanugrahan aja sira ringo-ringo apa wike gone padha manem bromo netepi darmaning wajib
yo padha macul karep sawah timen subur yo padha kumpul aja weka pareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah suket tapu putih rapo ora lali omo kabeh mati tanah desa iki kabeh lo jinawi yo padha amar suci mugi Gusti berkahi. Desane ayam tentrem patani mesam-mesem desane kemari paporo tani podo bunga wedhuse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu bebeke padha ngendhog belah yo padha digodhog turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana sleret tipe nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe 7 kembang tebu cacahe 7 ayo kanca padha bersatu timen negarane maju mbok ira kembange apa. Mikir sesuk mikir opo? Ngejeng tas buka panggung. Bengi iki gek keloro. Iki panggunge nggon sapa? Ya kon ki ngambak. Promosi nek menawa enten sing nyewa murah meriah kok. Maksudnya kok serius. Pokok sing masang pakani dombeni wis matur nuwun. Oh pokoke. Kowe nang biyen to ngopang-ngopong iki. Kula teng mriki tercemar kok. Terkenal. Terkenal. Kula ge anggota teng mriki. Anggota melu keseniane. Mboten. Karang Taruna. Mboten. Sepak bola. Mboten. Voli. Mboten. Apa dadi apa? Kuli. Oh iya. Aku liyen nika. Kang Mas Kanjeng Suyanto. Yo juragan niku. Ah, nggih kula rak mboten wani nganu macam-macam mangke potong gaji kok ora repot. Nggih. Mas Yanto kira lakon motong gaji jenenge wis Mboten apik. paling gue motong gas.
Ayo kowe yang bejujak. Mboten kula cok nganu kok, Cok apa? cok normal. Gus, iki acara apa? Iso meriah koyo ngene. Iki kan acara ulang tahun Dusun Merapi Sari yang ke 71. Bedino nang kene ya ora apal. Ah kula pas lahir mboten nganu ngendong dusun niki. Aku arek ndok dusun kene iki. Kowe kelahiran piro? Kula Heeh. 88 sebelum Masehi. Oh, wis dadi fosil wis. Nggih, kali niki nggih ngucapake kita dumateng anu niku napa? Nggih. Sederek-sederek kita ingkang kaum Nasrani nggih selamat hari Paskah ngoten mawon. Nah, Karo kanggo ulang tahun nggih Dusun Merapi Sari. sak nggih sak lebane ulang tahun iki Dusun Merapi Sari tambah maju. Tambah sejahtera. Tambah kompak pemudanya. Pokoknya tambah segalanya. Karena dari kemakmuran desa ini saya hidup. Bisa. Ini budi kening cerdas ya. Mana kalau biar Mas Anto orang ganti. Asline ajeng ganti nek rak pekewuh. Anek kula diganti sok repot narek teh panggung. Kalau mau penjol ono untung iki. Oke nak nganu dengan anggota kula nasi njok tumpet menek-menek. Oh, budi kaya. Yang penting umum kok. Gus, Nggih, iki sak finish. nggih. Mongko diteruske. Nggih insyaallah. Ini betul ngantuk. Yo ngantuk ora ngantuk. Kewajibanmu iki kudu ngetokke full power aku yo gek delok iki dagelane kok iso rada kompak. Apa mergo rombane Mas Eko? Aku nganu ya. Apa prihatin terani mau bengi aku ya ora iso melek belas niku. Wes Gus, cukup semene sik. Terus.
Gus. Kowe kok ganggu karo prajuritku? Dikengken Dikon sapa? Pak Tentara. Gus. Ceritane iki nek jaman sore ngirono Pak Tentara. Ndak ngau. Oh nggih dereng deh. Iso tekan Pak Tentara. Dikengken Dikon sapa? Sunggokong. Kadoan. Kadoang. Iki ki Indonesia. Dikengken Dikongkon sapa? Gajah Mada. Oh Majapahit. Ha niki Iki to daerah Jepang kono. dikengken Walid. Anak buah ya kowe. Kula ketuane iki. Forum Walid Nusantara. Gus. Matur si cetha. Kula mau dak. Oh, aja dimek bokonge. Iki lho, mike iki lho. Nah, kowe rada munggah Iki wireless-e ajeng tuku sing anyar kok. durung. Terus kula Iki wae aja dimek bokonge. Iki lho. Sore. aku lo tak goleki bokonge teng mriki. Suau kula ora lumpet. Yo nek gigal kok Gus, nani juragane. Ana dimek bokonge ra weh. Kene lho, iki lho, kene lho. Sino. Kula ora lumpet wonten ing mriku. Ngarit. Nggih, Banjur piye? banjur wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Ngopo wong loro? Tanget kalih kula. Takon karo. Nggih. Piye? Piye? Kepiye? Kepiye? Takon iki kepiye, Mang? Kepiye? Ajeng kula Pak. Takon piye, Mang? Nggih. Pawongan. Apa kowe abdi daleme Harya Penangsang? Kula ora nggih. Terus kowe piye? Nggih, kula niku ingkang ngraupi penangsang. Jarane penangsang kula terus arit kula dipun ampil. Aritmu disil. Nggih. Tur gawe opo ya? Ngethok kuban. Surah-surah ngerti kene kuli keserang-kesel ya ora nyawer kok. Kebangetan. Sesuk tak ampiri kabeh. Tenan kok ora. Ning ora duit utang to, Pes? Pen-penan. Rene tak dongak-dongake tambah rezekine. Oh, malah njaluk. Matur suwun, Mbak. Kok iki kan njaluk wong aku wis njaluk kene iki ngemis kok malah dimis meneh iki. Iya, Dik. Ya, matur suwun, Dik. Pinter le sekolah. Iya, ayo teko kebayi sih kok kerdas apa? Ya, matur suwun. Ceweke tambah akeh. Kowe donga kok cewek tambah akeh piye? Ya, makasih Mas. Ampun kepisah nggih dase. Matur suwun Pak Pluh nggih. Tos nggih. Panjang umur sehat. Pun. Nggih, adik kecil nggih terima kasih pinter sekolah nggih pun. Pareng nggih santen mawon. Teko metu ngopo? Kai jek. Ije. Dipek ring wegah ring. Pun cukup. Pareng santen mawon. Mbak, tamplang. Halo, Pak Tuki Plus. Makasih. Iki kok ngene iki piyayi luhur iki. Kancane gelut nek nang alas.
Bareng aku mampir ono, Heeh. aku ndredeg Kok iso terjadi? anake tentara. Ayo ngasih didor telake wae. Ayo kowe sing hati-hati yo. Matur suwun Pak Tuki Plus. Kok Tuki Plus jenenge? Ane Tuki Min ora ono plus namsake aku. Yo lanjut Gus. Lanjut. Iki ora gempol dhewe kok kono. Pusik to. Ya. Apa? Tukang isot Mary. Juandi. Kowe teko munek-munekke. Kanca. Kanca. Kanca ngopo? Kanca loyal. Nggih nek ajeng ngesake son menika. Wah, sae sone sing mboten sae operatore. Mas. Niki wau tekan apa? Kan mun kowe ngarit, Nggih. disilah harite. Nggih. Terus kuping kula. Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Wow, ada kopoknya. Ya aku wis tegang lho Gus, ekspresimu. Oh, tak kira le tasih lara untu. Wis mari. Oh, ampun. Niki kuping kula aduh. Niki dipun. Nggih. Amargi niki sakit Kanjeng. Wis. Iki pralon, Dik. Ora, wingi-wingi kerdus terus lho. Ah iya, bejo aku ora iso gagar utak. Lah kok iso? Aku ora ndek utek kok. Wis jigoke to. Ya kosek bali ra bayaran repot. Kok rene. Ini iya nyanyi. Pun pareng Kanjeng. Kula tak ting puskesmas nggih. Kula Pak Sarimin mawon sing caket. Ini nek kula tak kebablasen. Jebul ngen Pak Wasiji. Anggota Iya. Lagi sing omong panas, sinten wong sing panas ki bathuke kok. Mikir belekke. Batrine mentek ra tukoke barang. Lumantarkin toko neki bekti sun katur mreng diko yo Kang Mas
Rio penangsang ing Jepang panulan praja kang prawira Digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para sorek layang pangalembana saka Adiwijaya ning kisana bajute mula padha rungokno mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cublok tan ngerti ing sila hambet sakti kaya kang luwe unggul yen nyoto sirote batu coba aton curet panen Adiwijaya panen orang kiting kakak lima kali Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng Warga Setuju Ecos Dance Company. Matur nuwun.